Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang katur kawilujengan kangge kita sedaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru ingkang minulya saha para warga muda ingkang kula tresnani, ingkang sapindah sumangga kita panjetaken puja lan puji syukur dumanteng gesangipun Gusti ingkang Maha Kuwaos, ingkang sampun paring kesehatan marang kita sedaya sehingga kita saged kempal wonten acara punika tansah sehat. Bapak Ibu guru ingkang saderek-saderek ingkang kinurmatan, kados sampun kita ngertosaken sesarengan bilih dikala tanggal 17 Agustus 1952 gangsal Indonesia mbiaraken kamardikan. Para pemimpin bangsa punika wesanipun kasil maosaken teks proklamasi kamardikan. Bapak Ibu guru lan saderek-saderek, sumangga kamardikan menika dipunisi kalih pembangunan ugi waruh nasionalisme ingkang kandur ing manah wasanah. Cekap semanten atur kula bilih wonten kontak lentu anggenipun kula matur nyuwun pangapunten. Matur nuwun.